Wis. Lho kok ora ono, Tru? Ha wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndarantasena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slep ngono. Sampeyan teng pundi, Den? Ning awakmu. Tenane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur wae ya, Tru? Ha iya. Monggo Ndarantasena iki gedhe lho. Heeh. Aku mung semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Heeh. Wis aku wis ning kene. Matur nuwun nggih. Ya. Gandak blagunduk suaru gembal. Sumarante, hawela. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta ketoke kaya mengejak gojek ning kok Sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek Sinuwun Mandura ki gojek. Arepa kae pepundhen, arepa kae iki bendara ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani Sinuwun Darawati ya tenanan. Mula nek Sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara, wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni, Tru. Nek perkara leku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajake kaya wedi nglakoni iki, Gong. Kok wedi apa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandani mbok menawa ling ngendikake kuntul dikandhake bak dandang dikandhake kuntul. Tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe merga wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura. Piye? Jajari nek kaya ngono kuwi. Mung awake dhewe ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe, kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene Tru saiki. Nek mitrataku lho, ya. Nek mitrataku saiki ngene wae. Terus piye karepmu? Bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungsa ngolet kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ha iya, terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madeg ana ing bebener. Beneri awake dhewe, mbelani bapak. Wis ngono wae. Sapa wae sing arep mulasara karo awake dhewe, sapa sing arep gendak sikara karo awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa ki justru kuwi. Kuwi anak-anak kemarin sore to? Ha iya. Anak-anak wingi sore Gatut Kanca Antarja karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane awake dhewe iki dhek ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Apa jare? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip sing dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Ha ta? Heeh. Isa kowe mungsuh Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong ki anggere wani budidaya apapun itu iso terjadi. Ya wis, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe, krubut loro. Oke, siap. Tenanan lho Gong ki. Asri ora goro. Aku nek kene iki sik, aku tak ganti. Ya. Ora ganti sing ngene iki. Wah, nganggo training tok. Iki nggo pencak ra beres. Oh iya.
Wis pokoke kowe rasa sumelang. Aku wis ganti kathok abang ngene iki. Asli aku mengcemeng ngarep nguyuh. Lho. Tak kira nek arep perang ora. Dadepi tra aja sumelang. Ya, manut karo kowe, Gong. Oke. Bakti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa pangestu tampan ngono ya Petruk. Nun nggih sangat anggen kawula mundi. Ndara Antarsena? Iya, Gong. Bakti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane ora kaya adate? Sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho. Niki kok kaya ora ana piye niki? Sik, perkara aku ngedum rokok ki rak lega atiku. Nggih. Wangsulan, Truk? Ya. Ning kok saniki kaya mboten lega. Jujur wae aku ora lega rasaku, Tru. Mboten lega rasane mergane aku nampa pangdikaning Prabu Mandura. Yen to kowe wani karo Prabu Mandura, iya. Oh nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak leboke pakunjaran. Kok iso? Kok iso ento? Ento sapa? Antarsena kuwi. Kok kula ajeng dilebokke pakunjaran niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to, Truk? Ya to, Gong? Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa. Kene, ulungna tanganmu tak bondo. Bagong Sisan tak bondo leboke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nek mundur-mundur. Iya. Mundur terus. Ya. Kene le. Wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro kene iki ora. Sik, Mas. Masalah kowe arep nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Kula ora bakal selak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Ning nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi, kula melanggar pasal pira, niku monggo ajeng manghukum. Nek mengke riyen menyingiliki Kidik Wirataya. Apa, Truk? Menyeliki diki. Ya kleru ya. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti, menyelidiki, menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sinuwun Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kono terus kono dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi kok. Menengo kowe men ora usah cerewet. Yo. Yo, saya aku tak takon karo kowe. Takono. Waton ora ngel-ngel. Sebabe apa kok wani karo Sinuwun Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabe ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kowe ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha aku ya ora iso basa. Aku dhek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayali ra Jawa. Meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Kon sowan ning negara Ngamarta. Apa? Apa to? Apa to wigatine? Ya kowe mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan kebak karukunan lan katentreman.
Paham? Terus syaratnya siji. Aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Terus rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka Jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati merga Ndarawati ketaman pegebluk. Sampai di situ, waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga iki keris. Lho, mencurigai iki lho. Cubriya. Aku Cubriya. Sinuwun Ndarawati iki Nalendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Ya, terus pegebluk iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegebluk. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Ndarawati niku tenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong pustaka Jamus Lima Sada, napa mboten kapitunan? Wah, kula matur ngoten niku Prabu Baladewa panos maning jalanan. Petro, Bagong. Kere ketibal 17. Wong elek nyolok mripat, mung batur kok wani karo Nata Ndarawati. Kowe iki meng kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah iya, lah nggih. Hambareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali ya, Gong. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat. Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajigur iki. Iki wis melebi apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sane ngene Mas. Prasamu sebagai anak, ya. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Umpamane tak uneke Antasena anake wong Werkudara, wong drogak-drogok, wong ra iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo nginuk karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku to. Ento iso kok Antasena. Undang-undane ento. Ento itu Kang Nata gamelane, men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Ujebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Oh Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene sangkul ate duwe lho. Menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tataki tandane Prabu Baladewa. Ngoten. Kowe ngerti ra aku mbok-mbokane sadar ora kowe? Berarti kurang seru. Oh, aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep mbelani sapa? Sampeyan arep mbelani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Boktake wong Depok kene. Antasena karo Bagong menang sapa? Nek menang sampeyan, Piyai Sewenake wis nglumrahke, lumrah Antasena satriya. Nek menang kula, sampeyan isin selawase. Ngono ye. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe meneng ta cah jireh kok ewek wae. Wisane mung dekem nang mburi kok. Wah, dadi critane ngono to. Heeh, aku wis omong. Kuwi ladalah, ora ladalah iki serius. Piye terus piye? Ayo golek gon sing jembar. Rupa wani jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan menggalih. Monggo arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan bantu kali kula, matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan to. Iki maksudnya piye kok ngrangkul iki? Truk, ngati-ati lho, truk iki dibanting tiraka lho. Ora Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksude? Eling ngrangkul kuwi nek dheke salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang
Mlebu nang ndi? Nang tengah-tengah sikilku kok nek banting. Engko gek dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Mpun nggih mpun. Lah sampean niku cah enom kadang kala nek entuk pelapuran terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Bener. Terus ngubyang-ngubyung alor kidul. Yo barang digenake aduh getun aku getun tiba mburi. Menawa jenenge Cibubur. Lho. Kok tadi Cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Ora ono cinasi. Aneh-aneh ora. Yo. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Nek ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk yakin entuk. Pripun? Yo, wah gleleng iki. Wah, jan bulan-bulan. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Harukoco Kakang Antarja. Heeh, terus nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya unek-unek kaku iki mau mesti diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Upama diajar mbok niki mawon. Hus. Kok kakangne ora? Aku ora melu-melu kok. Nek aja kuwatir. Aku tak manjing ning awakmu. Manjing iki? Iya. Nane, tenan. Serius. Wes go. Nek kowe tak njingi, kowe diantem ora ngrasaki lara, dipateni ra iso mati. Wah, gleleng iki wis rasa sedia power bank iki. Ha iya. Ora iso mati kok. Ha iya coba. Lha medan pundi? Medan iki engko. Ha, ora. Niki kok, niki ciyut ning kok iso jembar. Emoh. Jijik ora. Ha medan pundi? Kowe ngampet ambegan. Nun, ngampet ambegan. Aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Nek wis tak njingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakang Harukoco, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamodar. Lek ngampet wis ket mau e. Yo. Ngampet ket mau ora dilebok-lebokke. Wis. Lho kok ora ono, Tru? Ha wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndrantosena kok ilang lap. Terus ming ono bayangan mlebu ning awakmu slep ngono. Sampeyan teng pundi, Den? Ning awakmu. Tenane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur wae ya, Tru? Ha iya. Mongko Ndrantosena iki gedhe lho. Heeh. Aku mung semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Heeh. Wis aku wis nang kene. Matur nuwun nggih. Ya. Terus niki kekuatane kowe arep ambles bumi, ambles bumi. Carane ngawet ambegan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko rak bablas. Iki ngapusi ora iki. Nek bumi tak pandeng, sirahku tak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wis. Pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibakno. Wah, cigur iki. Iki piye ta iki? Ngene, tak nahi jopone. Samane pripun? Dirokno. Kula kelas kali kula kulak kulang kaling kilen kelas kali. Kelas kali kula kulak kulang kaling kilen kali kender kali kula kilen kileng-kileng. Sing urut, nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kala kula kender kali kula saya. Kelas kali sik. Kala kula kelas kali kula kulak kulang kaling kilen kula kilen kender kali kula kileng-kileng. Coba. Bajigur. Gus, apa? Nek Petruk ya saged. Waton Petruk apal mantramu ya iso. Kula kelas kali kula kulak kali kilen pasan kenter kali kula kileng-kileng. Waduh. Mantra, Gong. Kala kenter kali. Kala kula kulak kaca. Wah.
Wis ora apal iki tra aku karepmu. Arep tak kulake pira? Prek. Antil mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki gleneng iki. Heeh. Ndara kanca arep tak wedeni aku arep ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi entuk mantram saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekan kene takoni wae, Truk. Ya, takoni le. Heeh. Rikata Dyan Gatotkaca tinon mampakarka suta tekapira Kresna tekapira Kresna parta manaher saktinira Ndara Gatotkaca. Iya, Bagong. Ndara Gatotkaca, iya, Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk. Kaget aku. Kula. Bagong. Non. Petruk kon maju. Bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kelas kali kula kali. Kowe ngapalno mantrane Menisa Ambles Bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den? Betul. Nun. Ora takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Lek pancen bener tegese kabeh sing dikendikake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata. Kula wantun Sinten Prabu Mandura, malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Sinten Prabu Mandura. Betul. Nun. Tekan gini aku bakal mbuntut tanganmu ngrincung sikilmu. Mapano. Yen perlu kowe bangga kapancat pun ndak tak gembul ndasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo Bendara, mirang-mirangke karo Gatotkaca. Aku isin di ati karo kowe. Tinimbane kowe memirang marang lenggahe para putra Pandhawa, mapano sirnake babar pisan. Kula kelas kali kula katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdakara. Aja kula keling Kurdakara nek kiri. Gong ora sro-sro iki aku arep omong-omongan malah. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula lajeng mangpejahi mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kula arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipadake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem matine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa ta sebabe kok Petruk wani karo Sinten Prabu Mandura? Petruk niku sajake dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kalih Rama ora tau wani arep Kakang Rama niku ngeplaki karo Petruk, ning tak anggap niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk Gunto, ana iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku teng ati penak. Petruk edan, Petruk kentir, niku teng ati penak, merga niku tresna kalih kula. Ning tembung sampeyan iki wau mboten wonten tembung katresnan, niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan pancep gembol ndasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora keli kajaman sampean iku lho omong. Sampean ora keli kajaman kula niku ngomong karo sampean. Wis cilik nganti mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra Duk-deng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula Ngastina mbiyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, soma kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu, Petruk. Kok wis mati? Kula ya matur nggih. Batene pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca.
Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Werkudara. Lho lek kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun, iblis larat. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Dunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Aku aputune karo matra ndas kula. Enggak. Niki dipotol gampang wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampean ketemu karo Mbah sampean kula ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-uneke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Dara. Agene mayar. Mending anane kok mabur wedi. Kula kelas kali kula. Dapur. Gong non. Ora sah nganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe arep ambles bumi kari batin tok. Oh nggih. Piye, Tru? Sukses. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu ora. Ora ndek perasaan kok soalé. Ada? Oh, ora wae kok. Ah wae. Climen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu Gareng ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane anggere muni ewo sing diundang bojone Gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Oh tak kandhake Gareng tenan. Asli ora cangkeman lho kok. As. Apa? Tetep tak kandhake. Ora cangkeman. Alah apa? Ayo Ndara Antarja diladeni. Oke, Gus. Apa? Niki mangkene sing maju Ndara Antarja gelut nggih? Yo. Njajal kula sing Kang Supanadine mungsuh kakange menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur dhem sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap. Saya kene Wangsa Reja kene. Arep nyekel petrol tandinge iki. Anake Ndara Gatotkaca sing mangka papat. Antarja Werkudara Antasena iki onter-onter cilik. Aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku ayo aja golek mungsuh liyane. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa wae aku iso. Mbah, edanan. Kowe Bagong nggih. Aku goleki Petro. Petro ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus tok. Kendarak tak ajar dening tangane Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya. Dukdeng samaladeng. Pilih tanding boboteng yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentil. Terus. Kae nek tembung kae tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinatah mendat jinara menter cah goblok tenan kae ora. Tinumbak bengkung sinuduk kecil-kecil.
Numpak bengkung sinuduk putung ngono lho. Sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sirmu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati arep diame-ame. Anggepmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena lapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tak tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang kareng apa? Ora minggat saka arep aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Kok sing iso nyembur sak donya ki meng kowe. Kowe pamer, kowe putu ula, iya. Kowe putu mbahmu dewaning ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arta buktekene Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungano dadamu. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusaka ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ora. Waduh, pati aku. Wah! Piye, Kong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh. Aduh. Aduh, Gong. Ah, panas, Gong, dadaku. Panas, Gong. Kampungmu kapan kowe? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Heeh. Aduh, Gong. Aduh, Guru. Kapok ora. Ayo nonton Ndara Jae gletak itu, Trik. Ora gleleng aku. Ayo. Wah, Gong, ora ngono ki, Gong. Ora main-main, aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Panas banget, Le. Oh, gleleng aku. Heeh. Aku anggere Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup to? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndara sene lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sike. Aku mengisis saiki. Hah? Kok mengisis? Dan Apa? kok mengisis? Sajahe racune wis entek. Waduh. Pokoke anlen damu wae. Ya sajahe ngono. Wah, niki nek mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Augah ana. Sunane metu ya omong. Omong meneng wae. Hakane ya ora krasa. Sunane metu ki kedhep apa ngapa?
Podhem karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten kowe. Iki Kakang Antarja ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lha nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah kok, Kang. Aku nek karo wong ora salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Rungokne kowe. Ora mung waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ra seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae, Kang. Saiki Kakang ambles bumi. Rasa ngetok nek dukane Siwa Mandura. Mulane tak kon ndelik. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Kowe aku lho wis urusan dhewe. Wah, pahit iki pisan. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki, Truk. Sapa? Baladewa genah. Cilaka ora. Urusana dhewe. Aku awak karo Kakang Antarja tak ndelik sik. Monggo nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Karo bantu engko. Heeh. Ora saiki, ora. Lah terus kula mungsuh Prabu Baladewa, pikiran dhewe nggunakno akal pikirmu piye iso menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti dingertarani yen aku ora mbelani karo Siwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garut Antarja. Aku lek ngalor ngidul ketemune nang kene coro-coro. Wah, aku ki Patih Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petruk karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa kok. Antel sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyok jejeli sandal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Aduh ora iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badhem apa, Gong? Botol AO. Mangkel AO. Ora percaya, Truk. Sirahe Pragota ki empuk berarti. Wah, setan. Patih dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Heeh. Muni yo. Bandem seker. Seker. Iki apa? Seker kok ya entuk seker, Pak. Aku nek sangu werna-werna kok. Petruk, Nun. Mulih ora. Mboten kaya bali nggih nek pun bareng Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada. Ya ngono, aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng ajak napa? Dajar, Gong. Yuk. Wis ora ana ampun nek. Iki udu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep ngwedak dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku. Kulo ora wedi. Bah. Ora wedi. Ora wedi ya, Truk. Padahal nggon aku ana lho cacile tak onone mati. Oh, medeni ora. Oh, mati lah. Jandak mati dening aku cencang jenggot kroncal-kroncal. Kualik ya ora apa.
modar. Mutar. Halo, Bu. Waduh. Gong. Sorry. Aku ana wong nyambut gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok padune niat kowe ora. Ya ora kana ya karang kleru saya abot ki sing tak nggo nuthuk ki gobek. Mampir ndasmu ora. Lara e padha kira. Panusmane jajalanan Petro kantong bolong. Bolongan Bagong, bolongan Petro. Ora minggat greten negara dasmu dadi apa wae mlayu le. Selesai. Arep ngopo saiki lho, Sinumandra wis nesu tenan duka tenan. Petro kantong bola ora minggat sing paning Prabu itu gredhe nenggala jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki kok. Nenggala ampuh tenan. Ha kono terserah. Ha kowe iki senengane ngono kuwi to. Ngene wae didum le. Oke. Sing maju wae aku. Apike ki wangun-wangune sing maju kowe. Ah, celek. Kowe mung ngarepe endo saka suasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mas apa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu mari jalan Petro kantong bolong. Sing jeneng Petro kantong bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong kantong bolong ki ora ana. Wis kono dinikmati. Aku tak ndelik terus wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Cilaka iki. Yo. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti miganget. Mergo bapak ki wong digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Badrana ning Karang Kadempel. Kanan kaya ngene iki bapak mesti mbantu karo Petruk kantong bolong. Ical wujuding Petruk ana nata mandura.
ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke babak penjangkane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak gong. Kowe iki ngopo kowe iki? Menungsa ora tatanane. Wes sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe namun nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Truk. Lho, tenane, tenan yakin. Sik. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Edan tenan wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Tru? Ora nyewa sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe, Pak, nek pancen kowe prisa, kowe nyen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, gleleng. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Koro. Bagong. Lepareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Ponokan Bagong aja edan. Iki sapa ponokan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju ning pabaratan. Nggih. Grena pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih. Wah, jan aku ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora sak gedumelan jangkeme ge wis. Nggih. Monggo sinuwun. Edan kowe. Kurang ajar kowe. Wis tak weruh ana Baladewa mbingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi ndongak ganti. Nggih, wah, jan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Kegeden. Iya. Kula nek ra semene iki ra tanja Niki nggih. Yo, saentuke. Minggiro. Nune nggih. Baladewa tak pethuke. Nggih, pamujimu tak jaluk. Nggih, kula dongak-dongake lepas oparane jembara kubure. Wong edan ora. Malah ngene-ngene lepas oparane jembara. Ayo, iki Nanendra Mantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane atiku, Pas. Lah iki apa iki? Iki aku ngedep kaca gedhak iki apa iki? Lha iki aku ngedep Baladewa apa iki? Ayo, amuk Suramrata, Jamrata imbang iki padha-padha. Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane genah Petruk iki. Suarane genah Petruk iki. Ya, iki Baladewa Petruk. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo karepe dhewe. Iki Kyai Nenggala. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ya, iki Kyai Bendho tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Wah, mati tenan aku, mati tenan. Modar we.